Panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebok ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priyagung jaraning nata. Para sarjana sujananing budi, para pangembating praja sadraning nagari ingkang pantes pinundi. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama. Ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi.